aja marem-marem kowe terus durus lho. Cangkem, Gus. Durus lho. Rumah sakit. Apa tuh, Gus? Atraksinya yang ngono kuwi. Statusnya kayak boy. Itu. Oh, salah satu cuma Gus. Iya loh, ngarep. Waduh, baik. Ayo Nato. Sabar ya Mas Agus. Sama cuma Gus. Saat menikah saya ketemu ngembut bataku. Akhirnya orang cuma, wes serah apa-apa. Nengkali Gus. Nengkali. Wes ya, siap ya. Siap. Jadi bapak untuk orang bakalan wes ya. Siap ya. Eh,
Ren. Jaluk mana? Anu ora iso. Halus saya. Berarti kurang kenangan Ren. Kok gawe cangkem. Kanggo cangkem. Oh, cangkem endi? Panggah deledek pintu rek. Lerune si Ren. Bang Marican piye kuwi? Wes dijaluk nih. Cobi jangan praktek nih dah. Jangan praktek nih. Gawe cangkem. Yo, nesuran. Kenek tenan Ren. Asli cuma kenek tenan Ren. Satu kas apa iki 50 durane. Wes. Kesal. Ya. Bos, aku sih ya. Kok iki? Iki yang wis sakat. Mas Prayet kayak apa seneng Mas Prayet? Yo. Oi!
Kono lho. Aku mang arep satu teko dhuwur wung. Bos, kono. Iku protes to, Nek. Mas aku atraksi lho, kancaku yo atraksi lho. Kon juga gawe cangkem, Nek. Kecedekan. Atuh wis wae ya. Komplenane tak keplekne lho. Ora Bas. Iya, Bas. Iki kurang adoh atrasine. Ya. Aku mau usah pancang-pancang lho. Pancang-pancang. Tenang sirku biya teko kono munggah kok dhuwur wong. Masang. Masang ojo. Oke, tak cukup Pak ya. Kali kerja apa dhisik, Pak? Udah jagung aku. Cek, ya yo. Cepet. Wah, kayak metu atraksi lho. Ya. Pak pacul lho. Anu kerja sedina to, Bos? Ayo tadi budak ae. Budak dhewe. Oh, mau ae. Ayo. Aja marem-marem kowe terus durus lho. Cangkem, Bos. Durus lho. Mas. Urusan barisan kuwi urusan kowe. Iya, Bang. Sik diprotes rek. Ayo ngakune gawe cangkem kok menamen kowe. Anjene nganggo cangkem. Heeh. Nganggo cangkem. Yo. Baleni ya, baleni. Pareng Mas Agus. Oh. Baleni lho Mas Agus. Yo. Baik. Lah kon baleni. Rumah sakit. Ngapa to, Bos? Atraksi ki yo ngono kuwi. Nyapa? Saya ketahuan nek mulo soro kaya. Lah wis arep teko lho, Bos. Atraksi ganoan atraksi lho jejak omong ae. Nek, nek kuwi kaya engko arep juga gawe cangkem. Iya ya konten iki. Iya iki. Masuk mau tonton. Iya, udah jatuh sesuk. Sesuk lho. Sesuk ngebelo aku tak rewangi teh kopi kali. Ayo. Statusnya kayak boy.
Oh, salah sambut cuma Gus. Gus. Iya lah ngarep. Asu. Enggak aku yang masuk. Piye to karepmu? Lah kok jak ngomong ae, Bos. Terus. Penak, kontrasu penak. Lah wong mesan ngomong setengah hari. Ya, iya. Lu kontras makmut. Kompet. Sabar. Ini Pak Moko dibaleni nih. Mas Agus atraksi ya. Kowe sak anu jenengan teng mriki mawon, pemilik karo iki deh. Ora usah nunggu kae. Heeh, ayo Nek. Sabar ya Mas Agus. Gusti Allah modali. Gus, jembuan Gus. Pak. Wes apa di bola Wes, itu wes. Wes aku wes, Bos. Mas Agus wes, aku wes. Alah, Bos. Protes semua soalnya. Kesel. Wes bener ta? Salah kan. Ojo rewel, retro Oh, berarti mang ini tak dukung ini kairu. Berarti kayang nek, dan marahi sumur. Oh iya. Oh, salah sambut cuma Gus. Jadi saat menikah saya ketemu ngembut bataku. Akhirnya orang coba, wes ora apa-apa. Wah, artinya anak istri udah. Kerja senari nih Mas. Senari ya. Ayo turun tanah. Nggih, nyuwun sewu Pak Kemendan nggih. Iya, terus saya suruh bendile Pak Polisi. Ya itu. Ini betul sama. Ayo. Ayo. Untung aku sabar ya. Neng kali. Wes ya, siap ya. Bisa. Ya di bapak untuk ora bakalan wes ya. Siap ya, atas suwun. Terus apa lho? Nyapa? Tengah hari. Aku mau meh mentolo. Lah kok mentolo? Ora mentolo dhewe iki. Terima kasih. Luar biasa. Piye? Wes ya matur suwun ya tak pacul lho iku omong. Lah wis dituruti omong ae. Tapi luar biasa. Luar biasa Mas.